Pikulun Guru Dewa ingkang dipun paragani Raka Mas Aji Saka Bathara Indra ingkang dipun paragani Raka Mas Andi Prasetyo Bathara Sri Sadono ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali Betari Sri ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati Sri Gombak ingkang dipun paragani Nimas Puput Jarmiyati Sri Kuncung ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani ewon dene Sri Gading ingkang menika dipun paragani Nimas Tata Wulandari. Atekan salesipun wonten ing Desa Mbulu Resi Sidik Wacana ingkang menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto Joko Tani ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutrisno Celeng Gambira Loyo ingkang dipun paragani Raka Mas Sabar Sugiyanto ewon dene Tikus Pitisoro ingkang menika kaparagani Adimas Kipli Santoso Repat utawi dagelan ingkang badhe lipur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun lipur pelawak Wahyu Manggolo ingkang dipun titakaken Cak Sariman Cak Sendor Adimas Rokim sarto Bapak Mogol ewon dene emban ingkang dipun titakaken Siciup Arum Somplak Kabiyantu Sisowak Indah Kalola menggah mekaten para kadang pamirsa Tresna Budaya para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran usana sugeng hamirsani nuwun